suwang bisa tutu sakarang ini. Mari dharma panggih sapojo pinanganten salibit wonten ing sonten punika. Tenggih sinambating pangit Ayu Tri Wirnawati lan Bandi. Ini sudah kalian bagus Agung Adi Saputra. Haramu Besagiane para tamu sadèrèng punya tambah pangestu mugi salih ganting mangke Purwa Madya Wusana. Kalih sing beda inebul ning sambi kala temahayu rahayu. Besagung para tamu, para loncane ngabicara ingkang sampun rinupaka ingkang sepisan kamuka. Wiyosipun sekaring kedaton ing Gindu Ayu Wirnawati kakanthi wonten sasana ing winajang. Lumados ing bedhal sekarang puspita adi manca warna. Wiyosipun sekarang saka mulya sasli niki bagus Agung Adi Saputra. Kakanthi wonten ing sasana Wiwaha. Nedhawuh saking pujaga Bapak Saiman ugi Parapara. Ijab panggihipun Islam aja pinanganten salibit ngenget wekdal ingkang sampun duka palak utawi titiwan jiwa yani bangsa kala. Dene mangke medhane pangandikan pasrah diatur panapi sapa bagya kalih nenggorahipun kadang desa Sutresna. Kula temanten salibit lenggah wonten sakiringipun temanten kekalih. Ing mangke sarapun kadang desa Sutresna kepareng jangkepi lumados sing upacara panggih wonten upacara krudiyungan jangkep bobot timbang kacar kucur dar kembulos tutur supesan. Kepareng mangke kaprati disaken Ibu Juru Pangadi Busana ngiras pantes pamapane kesaya temanten salibit diwaning Gries. Kemudian kula Ibu Semini Sango paripurna upacara krudiyungan ing mangke kalajengaken medharing pangandikan pasrah ugi atur pambagyarja sapa nampining pasrah
Dene piniji kang kepareng monggo tutuangane lapas saking kadang besan talang basa rambatan atur pangwartana sekalian mangke kasumanggaken ingkang kepareng piniji ngembang jejeban nuhun. Dene monggo talang atur rambatan atur saking Pak Sumardi Beni talang basa saking Pak Mardi sekalian. Bapak dan kula jenenganipun Bapak Lurah Sambirjo, Bapak Jumari Kang Apit, Bapak Sarmanto Bimas Santom. Sajengkapipun mangke kalajengaken foto-foto keluarga, sajengkapipun perangan kosungga. So sawetawis panglipun lumantar kadang-kadang kalebihan ingkang ngergani. Karesaya Kang Mas Ustad kananging Kang Mas Jumari sampun ngembang jebahan menika pambagian Jodi Panambaning pasrah bilih kepareng piniji Mas Ustad utawi Kyai ingkang sanes. Praton deng mangke purane paregian. Bilih kadang-kadang jumladi sampun cekap kanthi atus kanthi kapis anggenipun atur pambujo kanthi pasugatan dahar rasanipun para tamu sedaya. Temun tetepanten kekalih kanthi majeng wonten ing sangajengipun ori wis bali winangun. Mugi pun dherekaken Bapak dalasan Ibu kepareng tangkep asta ngaturaken bing panuwun. Mewah muntapaken munduripun para tamu sedaya langkung-langkung kadang pisan Pak Wartono lan Ibu Satinem mewah barayat agung ingkang saking Tawang Conto Purwokerto. Wekasan ingkang sampun nutup mekaten kirang langkung tenggah rencana ingkang dijawa sagung para tamu ngaturaken wilujeng rawuhipun kadang pisan Sutresna Pak Wartono Ibu Satinem mewah ingkang pun dherekaken kadang kadang tangga teraning kanan kiri barayat agung ingkang saking Tawang Desa Conto sak kanan kiripun monggo kepareng pinalengga wonten papan lenggah ingkang sampun samapta kanthi mardikane penggalih ugi nyuwun tambahi pangkas para wonten asa dinas mugi tumapaing ganti acara ing sonten mriku mangke hai boleh tawon lho boleh tawon ya. Lah ya, gendong ae